Ayo yo. Kene cah ayo. Samune ning kene kabeh. Kene sayang. Yo. Yo. Timbali Pak Yatno. Monggo keluarga komplek iki. Lupet dijogetan. Juang ya korpa ya no. Mobang see.
nuwun. Selalu matur sembah. Heeh. Napa malih Mas Yatno? Napa malih? Gua Pak D, Pardi. Dicerai mriki, Pak. Ayo ayo ayo. Endro, Endro. Itu kita bocah. Sing wingking niko pripun? Pak Seragan niko pripun, Pak? Dengklak dengkluk wae ning ora gelem rene. Nggih, monggo sing wingking sing badhe joget monggo. Aja kur joget tok nyawer bareng lho, Nduk. Lah joget ki yo nyawer ki joget sik lagi nyawer. Monggo-monggo lanjut. Cetetan sajroning Audio
teguan oleh jane iki jane. Aduh iya. Niki Pak Tumino sampun kesel to niki. Mbah Tuki kesel. Jaman per jaman per kalian.
rumpit bergoyang yo.
metu plaosan geni langit magetan. Piye saweranmu? Lho. Lho.
Kanca-kanca magetan medion wis biasa aku Mas. Nggih, heeh. Mongko kang Mas kados mangku. Ayo.